Ah,
Sampun katur kanca-kanca para paraga Bapak Gedruk ingkang angkasa pisan. Mbak Dita, Mbak Amet. Terus nyawiji makarya sinarengan kanca-kanca para pamotri budaya Turangga Setya Manunggal. Ingkang wijil saking tlatah Tonggor Pacarjo Semanung Gunung Kidul. Atur pasugatan wonten para warga dusun pundi wong? Kudu selang ya Mas. Kudu selang ya Mas. Selang. Selang. Selang Ibu. Selang randu kuning, Randu kuning. Oh, Selang itu kalurahan. Kalurahan Selang Randu Kuning. Heeh. Benar. Ketok banget aku pisan lagi dijak TSM. Aku ya pisan Mas. Alhamdulillah. Mangsaku mbiyen ceritamu lek ngejak ulah bali ya. Kecawan biyen ya Mas ya ta. Kono Mas save nomor terus. Save tok ora dijak ya ta. Heeh. Ya, mugi para warga dusun Selang menika tansah Selang to. Selang Randu Kuning. Oh, Randu Kuning. Iya, Randu. Tansah pinaringan kesehatan bagas waras, ayam-ayam tentrem. Bangsa rezekine. Sing ngamini utangi lunas. Amin. Tapi ora mungkin warga Selang kok diutangi ra. Ora mungkin Mas. Ora mungkin. Bisa menghadirkan wingi campur sari dangdut saiki jadilan sesuk wayang kok do diutangi ora mungkin. Ora mungkin. Pemeneh para warga ngene iki ora diutang kok ra nyawer ya banget Iya. Maksudnya kuwi to Mas. Ya, monggo kanca-kanca lagu candhaipun apa? Ya. Mbok bilih sak mangke Bapak Ibu para warga sedaya badhe ngersakaken lagu. Sumangga saged sesambetan kanca-kanca. Ya. Apa guys? Oh iya.
Ponorogo Setio Manunggal RSJ Production Audio Sound System.
dumateng para pamirsa mekaten atur pasugatan Bapak ingkang kesepisan Rapak Gedruk nyawiji kanca-kanca para praga saking Turangga Setya Manunggal.